yen aku kangen kangen karo sliramu. Tenane. Ora usah gemeter tapi. Ngapunten nggih Mas. Los. Tak sawang-sawang. Yang apa nih kira-kira? Otomu neng kamarku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning kamarku. Tenan krasa? Krasa apa ora? Wis porong. Krasa. Oh, wis krasa. Ki, lek iki. Krasa apa ora? Krasa, ben cek kau. Enek Mas. Eh. Terminal Madiun Ngawi gondolanku ora lan aku ngelalekne. Biyen aku duwe pacar, anake patukiran bakul bajang ana ing pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekne. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Kangen karo sliramu, tak sawang-sawang apa temune kamarku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elos-elos apa temune dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Tenan lho Pak Yus. Aja lali lho ya. Engko mlenjani maneh. Ora. Tenan lho ya. Iya. Terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan
dompetku